pitutun luhur Suraosing kitab Bima Karata kawedhar kanthi lampahan Arjuna Wiwaha kagantaraken dening King Abeya Dislistyana, ilustrator Agil Wahyu Kusuma, editor Firmana Setyabudi, kameramen Dani Rahmawati, pengarah acara Ibu Tuti Arjuna, sugeng midhangetaken tuwin mriksani. Sumabra maning pawanataring kang Rok Mutyara Hararas wing Guriya Maranira Prani pager tunjungnya mahinten lumang yata wau sang panengah Pandha Raden Arjuna Yodhanan Jaya riwusnya 8 taun mapan ing Wanakaya Kamyaka andheraken ingkang raka Prabu Puntadewa gumregah salebeting manah angemuti badhe madosing pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa marma esdening manah nedya ngupati pepawitaning Prang Agung kepengin nggadhahi pusaka pramati pamuning satu sakti panglebur angkara murka Putra Pandhawa tata dadi saya Intiasa Rama Arupa Ana Bono Margana Samirana lan warayang Bojling iblis lanat padha jejekalan kautus Gustiku Prabu Niwata kawata kon goleki pandhita kaelokaning jagat Begawan ciptaning endi Begawan ciptaning metuwa saka sudungmu lakon tak rusak pertapanmu ayo metuwa ciptaning Ciptaning, ayo metuwa ciptaning. Tetap tatarika. Wonten wedananing tuwa buru nama Kiratarupa. Anganglang jagat anamsuri sakjroning wana ngupadi satu kewan ingkang kinarya memangsan. Welat. Kaya ana buta kok randut tata krama. Ngrusak saesining pertapan lakon dadi memangsaning Kiratarupa yen tak sawang
Kowe dudu buta nanging celeng kowe. Lakon dadi memangsaning Kiratarupa. Ayo. Jagat Dewa Bathara pisaning Bathara Jagat. Iki ana buta ngrusak saisining pertapan. Kuwi mengko mundhak dadi wedining para Panakawan. Ayo. Lakon taman jemparing kowe. Celeng. Ayo tampanono. Panahe kang arep dino. Wah, lah iki beburanku iki. Iki aku sing duwe. Ayo, celeng kowe dadi buronku. Lho. Weh lah. Lho. Dari Arjuna dadi kawan cipta wene mung karo bangke celengmu ya milik. Weh, lah salah. Parat. Loh. Loh. Raproto, Jumroto, Barono, Pidanan. Yo, iya. Wah, lah salah. Wah, iki pandhita milik karo batang celeng. Ayo. Apa abamu? Piro wong berburu. Adamu kowe. Ayo. Ayo. Sambato kowe. Ayo. Wong ngertos penting jagat. Ora wedi lawan kowe. Kiratarupa wong bedhap. Yo. Kaummu mati lah tingkes kabeh. Arep dino kawan cipta wening. Apa ndak apian dadi pendeta. Dari Sekti Mandra Guna Pramira Jaing Palugon tak entepke saliramu ambles sing bumi. Ora iso bah-bah. Waduh. Sang Kiratarupa ingkang katemben prapta. Sire Arjuna kasara dening prang tanding. Ora ana kang bisa ngasorake Arjuna kejaba Jawata linuhung dan sembah nireng
ulun kapara barisang mara bengrat sahanane kang iwan kanang sihing dasih Arjuna ora titis ucapmu kula pancen jeneng ulun kang perpeki dening sira sarana wujudke rata rupa Arjuna ulun udaneni panyuwun kita babagan pusaka ingkang permati margage tampanana pusaka sinakti kang awujud Sandata Pasupati bakal manding ing guwa garbanira Arjuna kanggo gawe sarana dening kita matek mantram Pasupata sastra. Kula nuwuni pupulun ngaturaken kenging panuwun tanpa pamidhi semanten palimirma paduka nanging ana pitukane Arjuna. Jeneng kita ulun buta nyirnakake durmalaning jagat ratune ngasula kang wani kelawan para dewa yaiku Prabu Niwata kawaca ing negara Bima Himantaka Arjuna kula nuwuni pupulun sagah dening kinantenan menawi silak hambuk benih kula saged dedep-idem prabawaning ratri sasadara amanjer kawuryan tan kuciwa memanise menggep rinateng dalu Cinewaka Sangyapra dasih prandene pak sokek began saking kaing taranggana kang miwi warata tanpa sela ong warata tanpa selot bergegek sadulita humel dole nala garing petruk lan kowe Bagong wonten dawuh ramane kon dawuh mo apa Pak neh muji syukur momonganmu sang Bandara Raden Arjuna Sembada menang ya. Menang anggonke nelukake napsune dhewe sarana tarak Bratatapa ing Guwa Suwitaraga Gunung Indrakila kawruhana ya ngger mungsuh sing menangan dhewe mungsuh sing sinakti ku mau ora kok mungsuh wujuding titah manungsa utawa buta ning nelukake atine dhewe iku kang ngaran menang sejati tak kandhani. Nah niki terus acarane dos pundi mo? Awake dhewe nderekke bendaramu. Iki kadawan dening Bathara Guru.
nglurug ing negara Himantaka nyernakake mungsuhing para dewa ya kuwi Niwata Kawaca. Ya wis yen ngono ya wis ayo padha tata-tata. Iya ayo padha tata. Iki kosek dating dilebeti aku ora mudeng to iki. Monggo ndara kae lho. Wis nyepakno kereta karo widodari mbuh sapa kae. Engko padha mabur. Kretane iki mabur. Elama Semar ya enjoh mabur. Lah. Iki awake dhewe iki piye, Truk? Awake dhewe iki ya ora masalah wong Petruk ki ya iso mabur, Gareng ya iso mabur. Lho menungso kok iso mabur? Lho aku iki sing ora mudeng. Kala tanpa rupa aku iki putrane Rama Gandharwa Raja Swala ki bangsane jin. Bangsane dinamit. Mula kabeh jin ki iso mabur. Aja neh kamu mabur. Mlebu ning golongan sing ciute mung sak dom jarum bangsane jin ki iso. Iya aku ya iso mabur. Aduh, Kang, aku piye no? Aku menungso lumrah. Aku ora njoh mabur iki njoh piye, Mas? Ah, ya rasane dhewe. Rasane dhewe. Aja ngono to ya aku ki engko terus lek tekan Himantaka ki gek kepiye? Ayo sembuh. Mbah, aku ya arep mabur kok. Oh, Gareng iso mabur. Oh. Kira, aduh, Reng pedus tenan Gareng. Ngopo to, Bro? Nah, Gareng iki mabur ning dhuwurku. Ternyata Gareng iki nganggo sarung ning ora nganggo kathok iki jake. Ora isis ora. Aku piye, Truk? Aku ora ana mabur, Truk. Tenan kuwi iki ketok enek takon karo Gojek kuwi lho. Pengen iso mabur, Truk. Lah rak ngono. Wong samu barang iki ya nganggo rerubo. Pitukon. Alah kowe iki njaluk dhuwit pira wis kok angger aku iso mabur tenan. Wis sak yuta wae, ora enek nek sak yuta. Lho jare pira wae. Iki ki meh bodok, kita nggo badan sik no. 500. Ora enek nyenget. Iya. Ya menyenget. Ya wis bareng. Ya, Truk. Ya. Nah, terima kasih. Wong iki nek ora duwe kodrat mabur, gitu. Nek satriya bangsane jin iso mabur, nek menungso lumrah kuwi seranane nganggo japa mantra. Nganggo japa mantra apa, Truk? Lah saiki rungokne. Pirokne ya men iso mabur, heeh, Truk. Pirokne. Niat ingsun matek adiku si asu mlegong. Niat ingsun matek adiku si asu mlegong. Ora diundang mara jagong. Alah ya isin no. Ora diundang yo jagong lho. Aja ndut debat kowe iki japa kok mbok debat iki piye? Oh iya, Ding. Ora diundang mara jagong. Jagong tanpa keris ora patut. Wong nganggo beskap kok tanpa keris iki kaya ketoprak. Iki japa? Tirokno ngono wae aja mbok bantang, ora rampung-rampung kok. Jagong tanpa keris, pesta raja tanpa tumis, kurang seger. Bantah neh. Pesta raja tanpa tumis. Pok ketipuk, pok ketipuk, pok. Dem ketipung, dem. Dem ketipung, dem. Ciwalang kati kokok beluk, dem. Ciwalang kati kokok beluk, dem. Lah piye Truk kok ora mabur-mabur? Wis to tirokne terus. Ngono kuwi. Ciwalang kati kokok beluk, dem. Ciwalang kati kokok beluk, dem. Ciwalang kati kokok beluk, dem. Ciwalang kati kokok beluk, Ciwalang kati kokok beluk. Oh lah padha lunga kabeh aku ki ndek piye Truk? Entenono Truk. Petruk entenono. Mulat mara risang parata
es munira kamanusan kaserpan tingkaing mungsuh miran padha kadang nyata wang-wang anawang panake ya iya anawang wanake ya iya leniku mangyo paman duh panjo Bathari Supraba ana apa Arjuna kula kirang damang kersanipun pukulun Bathara Guru ing atase tiyang maju perang kok kinantenan wanita menika kersanipun kados pundi pukulun Arjuna ulun dhewe yo ora ngerti mungguh apa kang dadi kersane yang pukulun ayo mangkat wae saiki mengko ora ngerti dhewe apa gunane yo Arjuna kuwi ngestokaken dawuh ayo usir matali bandangke kretamu munggah ing gegana tumuju ing negara Himantaka kuwi nggih ngestokaken dawuh sangat bagus kala ula kaditatet sambarong kang pamulu alus manis mawe aku repan tas kadya malat sambada kang sambada kang tetek mondorangku Supraba ya ngene iki sing tak senengi Supraba kok kowe kon dewa teka mrene iki kon apa Sinuwun Prabu Niwata kawaca para dewa giris-miris nyawang kasektening Prabu Niwata kawaca mula pilih teluk marang para dewa wae. Mbah, ya dalah Raku. Yen ngono pinasti kowe dadi prameswariku Supraba. Kebasan rampatan mungguing panjang jenengunmu manut wae Niwata kawaca ya kanggo ngreksa awakku dhewe ditenono ya wong ayu awi wong sekti mandra guna prawira tayeng palugon ora ana kaman sing kuat nedhasi marang awakku sebab apa to Niwata kawaca kok kowe sekti banget kagila-gila sebab aku ketunungan aji mangras kerti kang mapaning cetakku kene sakjane aku ngaji gineng ora bakal bisa dikalahake lah apa kae lho wah dalah
Tembok ambruk, tanahnya ambruk. Waduh, wah, ana musuh iki. Ana musuh keparat. Kae para dewa ngapusi keparat. Ayo. Metu jagoning para dewa. Oh. Apa jagoning Pak Trito iki? Pandurat benar rayaning para dewa aki dening aku. Waduh. Ayo ora meroto, dhewe meroto Sembarono. Meroto kawan. Kok surat wedi karo kowe. Lah. Ayo, ayo nanti. Waduh. Waduh. Harap. Waduh. Wah. Rumah sama putri karo. Akan remuk dah. Yuk, aduh. Jagat Anus maning jalanat ayo endi Arjuna maju jagoning para dewa. Waduh mati dening aku. Yuk wah. Ayo ora bakal kuat nandingi kridane Prabu Newata Kawasta kowe arep bener. Isih nekat to. Loh. Ning aku. Loh. Mati jar. Iki foto ing Bima Himantaka Prabu Newata Kawasta muat morisang para pesmira kamanusan kaserpan tingkaing musuh miran padha kadang Taman Pasopati mungguing sesetak lebur tanpa dadi Prabu Newata Kawasta. Para miyarsa, mekaten dantaring carita wayang digital. Ngabisa kandha nyuwun pamit. Mugi pangganing minggu ngajeng. Nuwun.